Assalamualaikum dulur. Kartolos CS muncul maneh. Nok cerita sing judule Wurung Dadi Kemanten. Ceritane dimulai wong telu yaiku Kartolo, Sapari, ambek Munawar rundingan perkara Munawar kate dadi manten. Rencanane ngadano acara loro pangkon. Jangan leren kok nyelentik. Kon niku takonmu kerepoten ri. Olehku golek sampe bingung. Alah apa golek ya aku? Lho golek aku ya apa sih? Iku lho golek pariang. Oh, golek pariang lho. golek parian dah. Iya, masih sak pinter-pinterane lek kon teter terus ya dengkel ri. Kok niku ora nek padha dagel la iso ta. Sopo dagelan? Kono cok ngawur. Kon iki aku iki mantune kawedanan. Kok iso dagelan lho. Sopo sing tak dageli sih coba? Nah, siapa kan dageli apa? Ya wis donya iku lah sak aset 1000 lho. Senian. Wis ta, ayo nyambut gawe pancen lek gotong royong kuat. Iya enak pancen. Wong enak kanca siji gak koyo kanca sak jagat tadi siane iki. Kon pangan dhewe. Kancane gak dikeki panganan belas. Lho lah, rendeng-rendeng ate ngekek mangan kanca ya peok. Oh ya aku deling sumpahmu ta lho. Sumpah ya apa? Saiki lho ana daya kathik rada merengut tak suguhi ri. Tapi medaya buka lawang wis pringas-pringis. Wis gak ono suguhan belas. Ya gak ngono maksude ngene lho lho. Mergo gak urung iku mesti tunggale deinganane kae. Gone. Menusuk perasaan iki. Sing guru sapa? Oh, Munawar. Wis iki ratune dagelan iki. Nek ngomong batit banyak sithik wanyene gak sampe kepaten pangan iki. Iya, Kak. Kopi iki ono. Lho ya apa? Iku tanggale dibagi dina iki rono, tanggal iki rono. Winginane kula gedondong nom-nom. Sapari durung ngero iku apa lho? Nek aku duwe kitab kada makna iki. Jane mendaya iku sing tak kira iki ana omah tak gawe iku ana iku. Oh, dinane paceke wis seru iki. Lho ya. Tapi sabane bengkel terus saiki. Yo golek umur-umur sing wis rusak iki. Lombokno dol kilo. Umur saiki ngeber ngono. Tekan ndi ora? Ya apa? Rong dina tak golek iku. Ana parlu tadi. Ana parlu. Iki lek Duro kriwan grojokan metu niki. Apamu kena perlu. ya anane ndolek ya ana gawene rek. Ana apa sih? Coba kok sawangane waduh, saiki petekan barang. Ya iki godhek sepatu. Cara biyen petekan. Mari potong. Mari potong. Lah ya bersih. Jangan dadi kemanten ya. Kok ngarep sibrek potongane itu kok mburi koyo bathok mengkurep. Iya wong jan tak kerik beling iki. Ya iki sing darani potongan kadal menek. Kadal apa? Kadal menek. Betul. Iki gak kadal menek, tekek keplorot iki. Kan iki rabi ya? Iya. Wah, nyebut war-war. Tas pegatan rap. Oh, balen mbek lho, balen. Sing rabi sing dhisik ngomong nang aku, Dik, mun enten sepatu elek-elek. Dadi manten kok golek sepatu elek-elek. Nah iya. Karo aja mringis Mas, wedi dhewe aku tano. Engko nang nyatek. Aku iki gak guyu lho. Lah apa? Soal ngene lho, aku sing tak jaluk tulung maneh sapa maneh nek gak Sapari ambek kon. Iya jujukane mesti rono to re. Iya terang-terangan ae. Napa dia wis gawane wong gelek ketatalan wis ketok. Bala-bali njaluk tolong terus. Omonganmu malah blakrakno wetane kali kon iki. Terus apa sih? Ini lho. Karep kuwi aku gak njaluk tulung sumbangan ngono enggak. Iya. Iki lho gawe loro pangken iki. Gawe piro, Mas? Kira-kira ya 200. Enak nang lho enak nang didol maneh. Gak ngono, loro Dadi loro pangkon iki yo kanggo kemanten ku sito. Nah, nek kepengin loro pangkon diserahno iki apa? Pak Tarsi. Pangkone lak loro nemen pangkone. Iya mergo mari ketampak parut ya apa. Papari. Iki lho ri jago iki lho ri. Oh, jagoan ta. Iya, lah arek jagoan iki ngene nggonku ana Simo kono tukang anteme arek ya. Sopo? Ya kancaku dhewe. Ah wani arek tandus iku mul iku.
Wong jago kok jagoan. Wis omong arek mlakrak kan. Kayak PT iki lho Ri. Nah, iya ya. Masuk gak tau Ri. Jajak sumpuk-sumpuk Pak. Kanca dhewe ae wis. temen ta. Lah engko teko kono mlaku ta teko ngarake mlaku. Pengiringe ta. Iya. Sing separuh numpak, sing separuh ngawang. Ah kok iso ngawang barang kon niku. Gak ono adat kuno lak mlaku ah. Iya biasa. Kurang kilo saya teko manten lanang nang kemanten wedok. Kira lho ngomong kira-kira 600 kilo ae. Wah, 600 ku ado niku. Ono 4 kilo? Gak ono lah. Oh ya wis, engko dimut motor dhisik. Iya. Ya terus mudhun. Mudhun terus dikarah. Kira-kira kurang 1 kilo, engko pengiringi ya apa berangkang apa? Ya lho. Berangkang apa? Ngomong-ngomong ngono dimut getek enak. Mergo kebanjiran kemanteni. Iso berangkang iki lho ya mlaku kalem-kalem. Biasa. Mek terbangan. Oh terbang. Oh ono terbangi. Lho sapare tang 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 bing. Tuh. Ini lho ya. Iya. Tang ketang. Ya apa? Perang ding. Ah, Nek nggonku tang catem. Catut. Niku lah golongane obeng barang iki. Lho, iki ono kembang mayange. Lho kudu lengkap iku. Lah peno kok mlaku ta? Lho ya apa? Ya oprek kiwa tengen kanca. Kacamataan ireng biasa. Kacamataan ireng biasa lek kemanten piye? Lho cek ta. Kemanten kacaman moto ireng iku manten tak kentrung. Wis gak maju lho iki taun piro. Lho, lah saiki Kemanten masa kini. jare lah kok dikeki apa loro pangkon barang. Lho, ya. Kudu disesuaikno. Lek biyen iku loro pangkon manteni ya. Iya. Mesine dhuwur iki kopiah, kacamata, terus ya untune iki dilong loro. Iya. Iya. Untune Munawar dilong loro lah lunas. Kemejane putih Oh, ya kemeja jas putih. ireng tekak. Iya. Setengah gak sedeng ya lho Ri. Iya, dasian ya. Terus sepatuan, kadek kaos kaki. Cuma sepatune CC. Sepatu CC hanya biyen iku. Ngono ya. Iya. Sisiane apa? Dikondol kere niku. Ah ya kas sepatu sisi lo selop lho selop. Oh, selop. Iya. Celonane kudu nyari. Iya. Siapa sing diselop iki lho anu? Siapa? Pasman gue. Pasman selop itu. Boleh tirek. Gelem, selope Pasman. Pasman ini saking seneng karo selop lan digawe lan disuwun. Selop lek gak tak silene tanggoku, ya. Anu, sewek. Sewek ta. Sarung. Sarung Bali. Diselang nang Bali ya. Adate sing kanggo gendong loro pangkon. Aku titik-titik naluri omonge wong tuwek Ri. Lho sing digendong iki sih. Lho iya pelangi. Pelangi Ri. KPN Apa? opene jambe. Sapari pelangi Ri kok arek iku Kemanten kemaki. Lho gak ngono, masih wong elek ya aja delek-elek nemen. kanggo gendong loro pangkon pelangi lawas. Cuma payunge saiki payunge Munawar kudu Nggon kono nang kuburan iku. Kan ngalup takon iku. Dadi mane nganggur. Wah omong-omong niku. Nek payunge biasa rek. Iku disediakne mek kanca-kanca. Lah iki payung lawa apa payung kalong? Kari nari ae. Kok iso kalong lawa? Njaluk payung parasit ae. Dadi kon kemanten dikarat kok ndukur, gantung. Dirutuno. Iya, Budal ngarak wis wedi dhewe aku iki. payung muda-muda iki. Ya apa? Dadi kemanten wis bebelan cabut tangan dibebel lho. Lek ngene gak koyo kemanten, koyo Bandar Dadu kalah iki. Wah, payung muda nggon kono. Lek payung muda, lek si ono lho. Iya. Lek gak ono bal muda ono. Bal muda lah ono bal biyen muda. Iku di deleng nggih dhuwur udeng ngono. Selikur bal. Kemanten kok apa nang onderdil olahraga iki. Soale bal muda barang. Ngene. Nggonmu gak ono wajan-wajan rusak. Lho, iku luri-luri tadi. Wajan wis rusak nggonku. Sapa? Nemen wis peter wis. Oh, wajan ngono. Wajan. Wajan kan duwe. Kuping remak kon niku ngene. Wajan sing pokro omongane arek-arek iki. Ngene lho. Bar kon golek pacul bugingan. Iku penting, iku Digaya apa? Nerang hutan. Nerang hutan serang napa Armin ya wis. Beres.
Cuma syaratnya pakaiane kudu digawa, diuncalno ndur wuwungan. Iya. Kira-kira 5 setel sing anyar-anyar tok ya. Iku iso terang. Perlune kan dudono penonton sing disikan pira. Jadi aku sadurunge teko, pakai aku 5 setel sing nyar Diuncalno. nang payon. Bayang gak usah dipikiri bah ilang bangga iku urusane wong jaba. Kira aku dadi kemanten rong dina lek dadi Tarsan Kota. Ya, dalu-dalu dijopo war. Kang syarat tok. Syarat. Manten iku digironi biasa apa giro ya apa enek? Giro talun apa giro garum apa giro blitar? Lah apa? Iki lho giro welingi. Wis kira becek lho. Loh, becek. Lho becek ku murah. Wah, ya. Daerah Kediri ku sak pencuk 50. Apa iki? Sego becek. Wah, yo wani bekecote. Kok iso becek barang. Sakno rek manten dirusak rek. Aja ta. Yo. Iya. Aku metu kon iki mang ngene, sak perlu kok jare njaluk bantuan sumbangan gak. Gak usah. Gak usah bantuan. Gak usah. Banyonya gak duwe kok bantuan. Omonganmu. Lah iya. Jaga gengsi aku iki. Aja rabi mari wae. Lho. Kon ku ngemano nang umurmu. Kekuatanmu wis berkurang. Kon Lho rabi. sak dadi tak niat diri. Engko oleh Dadi rong aku dadi dino. kemanten oleh 3 dino terus mujur ngalor gak apa-apa. Tapi kono resep. Ono resep. Resep ya. Tuwa wonge tapi kekuatannya pulih no maneh. Kok nek gelem tak kanani. Ya, iki lho. Ya, suntik baygon. Gelem ah. Ya alung anu. Dadi masih gak klamben gak dicokot lamu. Wani banyune suruh goblok. Apa iku gak cocok sing mandi tak kono lho. Iya. Tak kono Mas Subadi. Apa? Lho, abate tikus. Arek iki manten kon dadi manten temen tangga. Kok temenan iki ya. Engko lek aku ngapalno loro pangkon temen-temen pas mburi mbreset. Ojo sama kisinan. Ya wong muka dhisik. Iya, iya. Wong muka Iku saiki urusan gampang. lho masih kanca Iya, lek Bar. kate wong muka gak iso. Bar. Daripada kalah orang, Ya, anggo kalah untu. dipilih kalah uang. Kalau nang kalah untu barang. Jadi pira-pira kamu syarat aku gak patek merangsang perkara karto. Wis ana dhek pira wis. Engko jagone tak anune. Yuk, engko jamu cap jago iku ana tuwek jagone. Iku Kok iso nang jamu-jamu cap jago. panjere war. Penting ku panjermu nang tali. kota. Sembarang nek dibutuhin tenaga niku tali ini dhisikno. Tanggal 2 iki nek iso ya kaya ono sisan. Iku gampang wis. Iya. Awong darani kanca, aku mek ngene tok. Meriahno aku dadi kemanten. Kuwi nyapa? Munawar rek pelawak dadi kemanten. Aja kuwatir. Nek sampe mbesakno loro pangkon iki sampe jatuh. Oh, temenan. Utawa sampe keliru. Isin. Waduh, isin ku ya apa iki? Mulane Iya. masih dikarak mesti ramene war. Soale- kok golek kon minggir-minggir kok tak jurungkakno mesti rame. Jelas rame. Aja kuwatir rame-rame. Mesti dikeroyok arek jeli-jeli. Waduh sabuhe anyar rek. Ngarung gitu. Iki wis bayar piro iki? Paling ya kredit nang Abang Panci. Gak ada wong sabuk mek 2000 ya tuku lho. Waduh kuakune rek. Ya iki sabuk tapring iki. Endi? Iki waduh bolongane 2 liter. Iki wetenge malah malih wetenge iki. Malah malih. Oh, malih-malih. Wis ngene. Ya apa? Jodange kon tak pasrahi. Ya wis. Di omah wis ana sedia loro. Lah iki kari isine. Iki. Lah kan kari milih ae di sini wedi tak gerakan. Ya apa sih lho? Lah jalane bantuan tangga war. Separi beras-beras Nuri. Nah, biasa ya dadi tetel. Nih, Dang. Yos, tak jalono bantuan tanggoku ya tak tarikno sak cingkir. Engko sing gawe kuburan kok gampang urusan iki. Kok tambang guyu dibantu kancane dakno. Wong dadi kemanten kok malah dadi mayit rek. Tak durunge buyar lo. Apa? Nggawa plastik rada ombo. Sajene. Iku penting. Iya, Penting. diselametno arek-arek sing ndok omah. Meneh sik akeh sing Perlune andekane. tanggapane cek akeh. Ya loro Iya. pangkone perlu tanggapan arek. Benerane. Istilah jare wong tuwek-tuwek. Iya. Kemanten budal. Iya. Biyen-biyen iku lek buk tertek lek dikai cok bakal. Ancak-ancak. Ancak. Ancak. Dadi kemanten sadurunge melangkah tertek. Ya. Utawa jembatan niku wis masang cok bakal. Perlune apa sih? Cok bakal dipasang. Ya, iki lek Meroi kaki. Lho iya. Meroi kaki danyang nyai danyang sing mbau resa sing dinggone nek kene. Nah, Oh, dadi keturutan besok dadi manten iso ono nisari buk ngono. kalau maksud iku juga nemoni alangan. Nah,
Rungokno. Cek gak nemoni alangan. Oh iya. Cek gak ganggu. Dadi mlaku iku apa-apa. Iya, mlaku iki iso gangsal. Iki lho gangsar. Tapi pringel gak pring petung gak oleh ri. Dadi bok sithik kudu gawe ancak pring petung kira-kira 2 lonjor. Dadi ancak situ 2 lonjor. Iya nang diseni legen wae. Ojo pring petung. Nek terus kemantane ngarak iki nglangkai 5 tertet. Ya pringe 2 prautu rek iki. Wis ta perkara ancak engko lak diatur ambek sinomane dhewe. Patah sapa patah? Nah iki patah Munali apa. Jadi persoalan iki ya berarti. Tanggal piro? Di tanggal 6 ngarep iki. Malam minggu. Waduh Barengan. Tapi kono kena direken pokoke kono ya persikote dibalekno dhisik 50 engko tak rekeni sing kono. Oh iya. Kono diundur ae. Sepurane Mar. Iya barengan tanggal 6 iki. Kartola kan besarno wong Lempo. Persekotmu kon gawe ndek kono piro? 50. Tutupe wis tak tutupi ambek kloso elek lho. Oh ya pokoknya sing penting aku kanca lho. Iya. Dadi padha njunjungi. Iya. Aku masalah ro pangkon junjungen cek iso berkembang. Lah perkara peno dadi manten ya tak umumni. Menawar dadi gendera-gendera dipasang gombal-gombal paring pasang kabeh meriah-meriah. Ya kan oleh komisi. Lho. Oh tadi kemanten kok tambah le komisi. Besarno kok larang-larang. Tawakno 35. Ringan-ringan pokoknya maler lho. Iya, lakon kok sapa war biasa besarno lho iki sing ngomong sapa hari ya, Mbak. Sapa iki Kartolo. Nah, tadi wakile Pak Munali. Lho iya. Iya. Piro dene sumbangan wis piro 3 juta. Belum beli. Oh ya pisan tok ae rek. 3 juta. Ya wis tanggal ya. Iya temenan lho. Malam minggu ya. Malam minggu. Ya wis. Wis tak tinggal lho. Ya tinggal. Sote 2000 dang ya. Iya. Sir. Oh, sakno rek manten anyar dirusak karo-karuan ngono. Lah iya sih Gemini. Lah iya. Mlakune wis ngebok ngono. Oh, sandale entek sisih. Iki engko yo tanggal 6 dadi manten, mulai tanggal 4 wis nretek wis. Iya. Oh wis gak turu-turu golek silian. Tapi kamu pokoke gak golek wadai kaset. Ri, ayo nanggonku ngapalno catetane loro pangkon. Ngono ta? Iya. Wis apal dimain sesip. Lho iya ojo sampai rusak perkara iku ya. Oh iya ya. Iya. Ayo. Lanjutane Basman omong-omongan ambek Tini anake. Tini mau dadi kemanten mergo isih kepengin sekolah. Tapi Basman tetep peksa. Mari ngono sapari teko kate nyiapno acara loro pangkon. Nak, Kastini. Enak. Apa sih, Pak? Kono ku ya apa karepmu lho ya apa sih? Bapak iki ya noto anak bener. Gak ono ceritane wong tuwa iki ape nyemplungno nang kenistaan nang anak. Apa maneh kon dadi kemanten. Mosok gak ngerti sih sing darane kemanten ngono uripe swarga donya. Dadak kon enggak lenger-lenger, tola-tole, sawangane suram durja. Terus apa? Mingsek. Bapak bondone iki seneng, Pak. Lho gak seneng mbek wonge kok. Lho, lah kapan maneh? Bapak iki ngenakno kon, pupuh bapak si Odit. Ya apa rek? Mau Pak wurungno mari, Pak. Aduh kon iki niru sapa bebekmu gak ngono kon iki. Dadak warek kok tuturane tambah suwe, angel tuturanmu iki. Wah, aku sih seneng sekolah kok. Lho, sekolah tetep sekolah.
Ya wis gak oleh. Lho, gak oleh apane? Bojo yo gak oleh Ya sekolah. diatur Pak. lah iso senak kuliah. Ngono lho. Ngerti ya? Dadi mari kawinan kuliah. Sapa ngerti besok kon iso dadi pilot. Lho. Iya ta? Oh, arek kok tuturane angel temen kon niku. Angel kon niku. Wah, arek kok lolo. Pak, aku mau Pak gak lugu kene, Pak. Lho, lalu ngendi? Lugu gerdu ape niku niku. Ape Joko gerdu aku niku. Dadi kemanten kok peringisan arek kok. Yun. Apa ya? Oh, iya lah. Iya, dengarin ya? Nggih. Netepi perjanjian sampean. Lho, aku janji apa ya kan? Lho sampean terus jagoan. Asane iki lah. Waduh iya lah lihat. Iya iki ngene ya, sapi dadi kon sapa jenengmu? Sapari kok sapa? Oh iya Sapari lah ali aku nak. Soale jagoan tetap jagoan. Nggih. Aku njaluk tolong. Rame-ramekno. Iya apa carane terope Pak Basman iso rame ya apa carane? Ngeten, kepengin rame nggih, terop sampean iki dirobohaken mawon. Oh, ngawur ae. Wong terop sewan tamune mawon, Pak. Apa? Nek tamu sampean iki kata supel pergaulane kali tangga. Iya. Nggih rame terop sampean iki. Oh, ngono ya. Nggih. Lah saiki ngene ae ya. Nek soal iki tak sarno derek kon. Nggih. Wong tanggapane ya cukup ya ta? Nggih. Pokoke nek jagoamu iki manuk kene mang apik. Nggih. Nek aku digawe tak tanggapane. Niki kan jam sekawan ngerek lho nih. Ngarak. Oh, ngarak ngerek. Lah kok delem dikerek. Lah ini Oh, ya apa? Waduh. Manten lanang teko. Acara loro pangkon dimulai. Imbal-imbalan antara Sapari ambek Kartolo. Asik lur. Zaman saiki acara kaya ngene iki wis langka. Minggir. Ya. Minggir ala cicili minggir. Derek. Kula aturi mendel sedaya nggih. Rene terope Pak Basman iki ajenge ketamunan saking Monco Desa. Nggih. Monggo disambi. Kuku. Saiki ayo. Monggo disambi Dik, monggo. Monggo Dik, disambi Dik, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tejo Sulaksono tejane wong anyar katon. Ilang tejane cumlorot sak sada lanang jumleger kari menungsane. Derek niku sinten naming? Oh, nggih. Kula Pak Cukup yogane Pak Turah. Artine cukup sing disandang lan sing dipangan sampai turah-turah. Cukup temen. Lah namun turah-turah kula niki kok nggih diutangi sedhe. Kula dhewe golek utangan gedebekan atane. Lah sampean niki saking pundi pinangkane? Kula saking Suralaya Adilinuwih. Artine Surawani Loyopati. Adi Bagus Linuwih samubarang kalire. Lho ngoten lho Derek. Oh, dados ngoten. Nggih, ngoten niku. Jlentreh pokoke. Nggih. Lajeng panjenengan menika sinten? Lan iki dusun pundi? Nami kula Darmo Julik. Artine Darmo niku temen, Julik niku duta perwakilan lan niki dusun Karang Kadempel. Oh, dados dusun Karang Kadempel. Nggih. Tebe saking Suralaya dumugi Karang Kadempel. Ngriki napa sampean padosi, Dik? Sing kula padosi akik. Pun ngoten ta. Madosi griyane Mbok Rondo sing gadah petetan Pitik Dara aran Sekar Jayamulya sing dereng rontok sarine. Lho, lah nggih ngriki sing sampean padosi, Dik, cocok nggih ngriki niki. Wah, nek ngoten dapur keleresan mapan kebeneran nek ngoten iki. Enten paribasane, Dik, tumbuh oleh tutup, bantal oleh golek. Sampeyan kok pinter paribasan sampeyan iki. Kula niki golongane seniman. Nggih. Tebe saking Suralaya, lewat dalan pundi sampean wau, Dik? Liwat lorong tengah, kiwa tengen Karang Kitri, kadek numpaki jaran napas. Loh, jaran napas. Nggih. Lajeng pirantine jaran napas niku napa, Dik? Niki kula genaken. Nggih. Lise, nggih, gemis setiti hati-hati. Cemeti ati suci. Tropong waskita lair trusing batin, lapak sadat panetep panotagamu. Dik.
Pun ngantos kados dalang ngoten kok, Dik, kados Lho rumen kula rumen kula dalang lah dalang gersang nino. Oh, nggih. Cina TV. Tebih saking Suralaya dumugi Karang Kadampel ngriki. Napa mboten kendel sampean wau, Dik? Lho, kula kendel nok kutha Mesir. Nggih, griya sampean niki sing kula sir. Oh, nggih. Lah saking sampean beton niku napa? Niki ta? Nggih. Niki sawung setawana. Tegese, Dik. Sawung jago, seta putih, wana alas. Nggih. Terus candrane jago niku napa mawon? Wah, macem-macem derek niki. Nggih, sampean terangaken siji-sijine. Siji-sijine. Nggih. Napa mawon? Ndugi pundi sing sampean takokaken kula jawab. Nggih, lah jago sampean niku ndase niku sing diarani ndas napa? Ndase cepuk emas tunggul naga. Nggih. Lah gulune, Dik, Tunggul wulung, mripate merah delima, cenggere, emas berlian. cucuke Aran Wesi Pulosani. lah kupinge Suling Bremara, jembele Sumber Kamajaya. rawise Cindiama. Dik, Ngon. kari situk niki, Dik. Sing pundi? Kula jenenge ngomong kok sungkan. Mboten napa-napa, mriki mboten enten wade. Nggih. Iki enten jlentreh dewi-dewi. Mari rawise niku dadak lah teleke, Dik. Oh, dadi takon ikune ta sampean? Nggih. Wadah rasa. Oh, guayane. Nah, niku wau sing jenenge kotenane wau. Wadah rasa niku derek. Lah guayane, Dik. Nejo warna, Lah ulese, manca warna. lho kok saged manca warna napa dumununge, Dik? Ana putih, ana abang, ana kuning lan ana ireng. Oh, nggih. Ho ho ho. Niku nggih dumununge nggih. Lah maknane, Dik, coba sampean terangaken. Nah, niki ngeten. Siji-sijine. Nggih. Putih nok wetan panggonane, manukane kuntul, gunungane kapur, segarane santen, kembange kembang cempaka, kutane sloka sing mengku Bathara Guru manjing nok ati suci. Oh, nggih. Glentreh temen. Nggih ngoten. Lah sing abang, Dik. Nek sing abang niki nok kidul panggonane, manukane ulung, segarane getih, gununge geni, kembange ora waribang, kutane tembaga, sing mengku Bathara Brahma manjing nok Durga Mangsa. Nggih. Sampai kudu watuk kula niki. Lah sing kuning niku, Dik. Nek sing kuning niki nggih kulon panggonane, manukane kepodang, segarane madu, gunungane welirang, kembangane kenikir, kutane kuningan, sing mengku Bathara Kamajaya manjinge nok kebraen. Oh, Sanes braon lho nggih. kebraen. Braen nggih. Lah sakniki kantun setunggal. Lah sing ireng niku napa maknane, Dik? Sing pundi sing ireng mentil iki ya? Niku lho maknane niku lho, nggih. Ada dikake mentil. Nek ireng niki enten lor panggonane. Manukane gagak, segarane nila, gununge areng, kembangane menteleng, kutane wesi sing mengku Bathara Wisnu manjinge nok sipat kelanggengan. Oh, tadi niku jlentreh. Niku jlentreh derek. Nek ngoten bersejarah nggih. Wong nggih, kok sampeyan niku kandhani kok gak percaya. Lah sakniki suwiwine. Nah, suwiwine blas jagat, Sikile, Dik. sangga bumi, Jalune. sipat jenthik gumala netra. Nggih, amit sewu, Dik. Monggo-monggo nggih. Pitik sampean iki mboten tau tarung ta. Lho, pitik kula Nggih. dereng nate tarung derek. Tapi jalune kok budel ngoten. Tapi lek kadung tarung, Nggih. tarung sepisan kenek jalune pitik kula abuh nih. Abuh, Dik. Nggih. Mboten saged waras rong dina tabune. Saged waras. Lek pun 9 wulan 10 dina saged waras lek dicelukaken dukun bayi. Nggih dhisik ta. Nggih, nggih. Kok sampean kok malah mblarar ngriku sih, Dik? Mulai lahir yo. Lah cakar, Dik. Napane? Cakar. Cakar sapu jagat, Buntute, tebusak uyun sineret, kaya mega diapit kluwung, kukune. lempuyang aking. Lah sakniki pakane, Dik. Pakane mboten mesti. Nggih. Lah Nek pakane mboten napa? nggadhahi yatra nggih sego jagung, nggih.
Mbok sampean iku mblakrak pakane barang ngene iki. Pakane sego putih, iwak ati jangan kluwe. Oh, lah maknane, Dik. Oh, maknane ngeten. Sego putih niku nek wis suci. Lah nek wis suci kudu sing ati-ati supaya luwe-luwe sing disandang lan sing dipangan. Lah ngombene, Dik. Ngombene wadah kawah candra di muka. Isine banyu durga pangongso-ngongso. Lah sing ngombene niku sinten? Mboten mesti kadang-kadang hansip barang nggih. Dik, nek ngomong sing gendan apa, Dik? Lho nggih pun dudu mawon, kula niki bingung. Nggih dhisik, sing ngombeni dulur 4-5 badan, sing 4 manjing nok keblat, sing siji wujud. Wujud Tanjung nih lho, wujud Tanjung. Sing wujud nih lho. Oh, bukti ta. Nggih. Lah maknane, Dik? Keblat niku wetan kulon, lor lan kidul. Dene wujud niku rumiyin tukang potong. Kanca kulon tegese wujud niku pancer derek. Ngoten ta. Nggih, lah sakniki pangkringane, Dik. Pangkringane Kajeng Kruda Mandera. Peturane dalem madi gondo bantal piwarah kemul pitutur. Dene kurungane lair lan batin mudune jengkar guling kursi gading. Ngoten ta. Lah kok jago sampean niku mendel mawon. Mboten saged kluruk ta. Lho, nggih saged derek. Cuma saumur kluruk pisan tok. Kluruke sampe kluruke aku ya apa ya. Kluruke wayah jam 8 esuk metu nok ngayonane sida dadi. Diapit lan diadepi para priyayi diulang Bapak Naib. Lho. Nggih nggih. Nggih. Lah saniki kula takon, wulangane napa, Dik? Laras kalih agamane. Dene nek agama Islam nggih diulang syahadat. Lho, ngoten lho nggih. Oh, lah niku wau sing sampean maksud nggih. Nggih, ngene ku wau. Mudune jengkar guling kursi gading niku, Dik. Napa maknane, Dik? Nggih sak lebete lan sak jerone gerdin. Nggih, dodo siji tinawonan. Nggih, bekupane jero turon. Isi putri kaudanan sang putra niba pangkon. Oh, ngoten ta maksude. Kula lek krungu turon kudu ngantuk mawon. Lah sakniki Dik kula takon malih. Wetenge niku isine napa jago sampean? Wah niki bingung kula lek ngomong niku. Nek weteng niku. Nggih nggih sampean jawab sih, Dik. Nggih, sampean wau pun jelas ah. Nggih, jelas. Sing sak lebeting sak jeroning gerdin wau, nggih, dodo siji tinawonan, bekupane jero turon, isi putri kaudunan. Sang putra niba pangkon, nggih. Lek sampean takon isine wetenge, nggih. Wetenge isi beras, endhog lan emas. Nggih. Beras tegese iber-iber, ojo sampe uwas. Dene endhog urwa dadare, yen emas werwa gram-gramane. Werwa lelere. Kula niku nek krungu gram-gramane lak deg-deg mawon, Dik. Saniki Mas mudhun are, Dik. Nggih, soalé sing dhisik kadang sampean sekolahaken. Lah saniki telene, Dik. Napa isine, Dik? Nggih, isine Raja Brana. Mas Peces lan Tigan Lantaan. Mbah Blowo, isi ketumbar lan mrica tegese kemantene gak bakal diumbar tapi bakal dilolo. Nek ngoten sakniki kula pun jelas, Dik. Jago sampean niku jago pedhingan, nggih? Sinten jago niki? Nggih. Lho, ya napa sampean niku? Jago pawijen. Lho dasar kepara nyata niku. Ya napa? Sanes jago sembarangan nggih. Lho mboten, sanes jago ranjen niku mboten. Lah nek ngoten, Dik, amre saene monggo seduluran kali kula jago niku kula peke. Pak Pok ya napa sampean niku? Ngawur. Mumpun deder perkara lho sampean nggih. Lah nek perlu nggih kula rebut kanthi pecahe dodo utahe ludira. Lho. Lek saged nyempal bau kula, monggo sampean rebut jago niki. Lho, Dik, sing awas hati-hati lho, Dik. Lho, sampean nek leno lho, ilang duit sampean, Dik. Lho, sampean niku. Ayo, Mbok, sampean rebut jago kula. Surak. Suarane gembret iki. Niki mungsuh padha bekene, Dik.
Sampeyan kula penting ngeten nggih. Aduh, nggih. Kula penting. Pun kula penting sampean pun. Bareng sampean pedeng kula mboten betah ambune klambi. Dik pun rame-rame Dik. Seminggu mboten kula umbah klambi. Nggih niki nggih. Jagone kula sukaken sampean. Nggih. Tapi mboten gampang mergo kula sukaken lho nggih. Lho, lah kok napa kok Lho niki enten tebusane niki. Lho, napa tebusane Dik? Nah, tebusane satak sawe sejampel suku selawe. Maksude napa Dik? Ngene iku maksude nggih. Nek tak jupuk 12 nggih, manjinge nang taun. Lho, kok saged dijupuk 12 manjingi teng taun? Lah taun nak setahun nak 12 wulan Dek. Oh, nggih. Lah lek kula jupuk 30, manjinge teng wulan. Lho, lah kok saged teng sak wulan? wulan 30 dina. Oh, nek mboten 30 dina mboten kena diarani sak wulan. Mboten kenek kurang niku. Oh, nggih cocok nggih. Nek kula jupuk 7, manjinge nok dina. Kok saged dina, Dik? Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Oh, tadi seminggu niku 7 dina. Nggih, masih bayaran ya kari separuh mek. Nggih nek ngoten tangga-tangga kula kandhanane Dik, nek Sampeyan seminggu niku 7 dina. Lah lek kula jupuk 5, Nggih. manjinge nok pasaran. Lah kok saged teng pasaran? Legi paing pon wage kliwon. Nggih. Nek tak jupuk 3, manjinge nok kemanten lanang lan wedok sak waline. Oh, nek enten kemanten lanang, Kudu enten kemanten wedok. nek mboten enten waline. Mboten dadi, Dek. Nggih dhisik, Dik. Nggih. Gen kula niki mboten enten waline kok saged dadi, Dik. Niku lek wonten digrutuk gaji, Be. Sampeyan niku enten mawon. Wah, cocok sampean niku, Dik. Lho, ya Niku wis napa? samu barang kalire. Ya napa nyoto lek kula niki. Lah Lah, sing napa? gumruduk nok wingking sampean niku sinten, Dik? Oh niku pengiring kula, Derek. Wadyabala saking Suralaya. Mboten napa mawon, Dik. Nah, niku tumbak sing maksude kangge mbabat dalan. Nggih. Dene sing digawa kabeh aran Misra lan Misri. Oh. Misra tegese kago balik, dene Misri kago kari. Nggih. Misri teka wujud bukti makna. Maknane rupa dombolah. Oh. Dom lan ndepa pikire bolah netepi ular-ular kuno. Jambe suruh sekar bau supaya uruh sekar banjare nini kemanten lan kaki setomi. Lan kaki kemanten. Oh, kaki kemanten. Nggih. Lah peti cilik sing dipikul niku napa niku, Dik? Niku jodang cilik aran jodang joli jempono. Oh. Tegese wolak-walik sampurnane nini kemanten lan kaki kemanten. Napa mawon isine? Gedang minangka sajen. Tegese gegeto lan padango pikire ngajenono awake. Kupat lepet ngluwari nadar, ngluwarnono sengkalane netepono agamane. Cidhek rezekine adohno bela iki. Wah, sampean niki cerdas sampean niki, Dik. Kudu wae ngare kula niku. Lah kendi niku napa maksude, Dik? Minangka wong tuwa, bok kecangking, kotong kecangking, kendi nyekseni lan mundi-mundi. Oh, nggih. Lah niku enten kelapa sing gancet niku. Mulane nek ngapik mantu aja sampe gawe popone wong tuwa. Nggih. Uwet kudu dipepet. Lho ngoten lho. Jelasin niku nggih. Lah bokor kuntingan niku, Dik. Aja sampe nglokor. Lho nggih. Kudu diuning-uning. Mulane nek ngapik mantu kudu diuning-uning utawa dituturi. Pun diumbar mawon kin mangan pager ngene. Tambah suwe tambah ndotro, Dik. Nggih. Lah piring cangkir niku, Dik. Niki lak minangka sewan ani. Alon sik nggih sik. Piring minangka lantaran. Oh, nggih. Cangkir nyancang pikir, lungguhe aran lepek. Duwe gawe aja sampe klepak-klepek, aja sampe utang nang kancane. Nggih. Umpul-umpul dhisik tegese ngumpulno badane, ngumpulno sanak pamiline, bisa musyawarah. Lepek untung rugi disangga dhewek. ngoten lho. Nggih niku teges nggih. Nggih. Lah sing letter L niku napa, Dik? Niku Dik arane, Dik. Sing pundi? Niku lho sing letter L niku. Pating grandul dipikul niku. Nggih. Niku jenenge gawangan arane ongkek. Oh, ongkek niku. Nggih ongkek niku. Mulane ngapik mantu kudu disawang, aja sampe diongkek. Anu ngapik mantu kudu disawang, aja sampe lho nggih bener diongkek niku. Ra enten ta? Mantu sing rodok lutung, dumeh maratuwa cukup, terus ndremimis malas nyambut gawe. Lho niku mboten angsal niku.
Lah sing enten danganane niku napa, Dik? Niku sewur. Lah maksudnya sewur? Kangge nyuntek toa. Anu nyuwurno awake nek duwe gawe. Lho ngoten lho. Nggih nyuwuraken nggih. Nggih. Lah isine napa nih? Lho. Oh sijine niku. Sing sijine ta apa isine? Sijine niku. Sijine niku erus. Tegese nerusno karep, Derek. Oh. Nggih. Lah niku kekep nih. Rumangsa nek duwe sikep dikekep tapi gak marahi ongkep. Lho ngono lho. Nggih. Nggih. Lho napa yang niku? Sampeyan niku ana-ana mawon, Dik. Wong mriki pun anu sadurunge pun ngapalaken niku. Oh, nggih. Lah sing letter L niku, Dik. Oh, letter L malih sampeyan niku. Oh niki letter Oh, L. sing dhisik mang pating grandul saiki letter L ngoten ah. Nggih. Niku elir, Derek. Oh niku jenenge elir nggih. Lah tegese napa niku? Tegese ngapik silirane, tembung liyane tepas tegese titip napas. Mulane nek ngapik mantu milya sing napasi landung. Lek cekak niku mengi jenenge ngoten lho. Lah perlune mele sing napase landung niku gunane napa? Kaop nek mara tuwa atang genine matak-matik mawon disebul cek gelis murup ngoten lho. Nggih nek mboten nyambut gawe niku saged dodol plembungan bareng. Niku ngoten paribaos. Senene bastol ngoy. Lah sing bunder cangkeme ombo niku Dik napa? Niki kemaron, Derek. Maknane karon-karonan pokok beres. Lho ngoten lho nggih. Kalem-kalem mau Dik nggih. Kadhe rokok ya leles. Oleh sing dawa ya ludung. Nggih. Lah sijine sik. Nggih. Sing rodok mblenduk niku lho. Arane kendil niku. Isine klopo. Nggih. Nek wis njendil mari lha opo ngono lho. Lah niku enten barang gepeng kathik bunder. Napa niku arane? Niku cowek, Derek. Oh, maknane Asale ngoten kanca dhewek sakniki dibek ngoten lho. Nggih. Lah sijine niku, Dik. Niki dandang tegese ndang-ndang dadiya. Nggih. Dandang isi sego nek dipangan nok weteng marai sesek tur lega. Lah kukusan niku. Kukusan iki ya? Nggih. Bisa ngukus derajate. Nek enak aja lali wong tuwa, paribasane gak ana kukus sing tanpa geni. Wong tuwa minangka genine utawa asal usule. Waduh. Pun Dik. Kula pun ngerti kabeh niku Dik jlentreh Dik niku Dik. Lah ngeten Derek, lah sarene rembug cukup kula jlentrehaken sedaya, nggih. Mula jago kula seraken. Kula tumut titip-titip jago minangka anak kula lanang sampean trami jago niki. Nggih Dik, sampe saksene nggih jago niki. Kira-kira tampane. Bareng kate ditemokno calon manten wedok ngilang lur. Kok sabi. Loh. Ri, kemantene pundi? Anakku nang anakku mah. Bakale bojo kula pundi, Pak? Duh ya apa rek. Lho ya napa? Wong ape ditemokno kok gak ono lho ya apa iki. Waduh, mati aku. Pamitan sampean ta? Lah lanjut gak pamitan nanti ya. Ri, wis aku kadung koyo ngene lho, Ri. Wirang kon war. Lho temenan. War. Nggih. Mantuku, sapari pisan ya. Nggih. Jelas iki anakku nggih wirangku. Ya ta? Nggih. Saiki awakmu nok kene ae balik menawar, tak golekane. Aja kuwatir. Ngoten ah. Iya, aja kuwatir. Tetep kula rabi lho. Iya, aja kuwatir. Nggih. Nggih. Sokran pamane Tini diparani Basman. Mergo nyingitno Tini. Basman muring-muring tapi terus disadarno nek Tini iku sik di bawah umur. Sawah wis tuwa metu-metu kabeh metu nang ndi? Ate udan-udan ngene. Lun. Lho. Oh, bener ya. Iya. Dengane lungguh kan? Wis gak buat lungguh. Aku rene gak marani suguhan. Aku rene gak butuh lungguh. Sing penting aku petakon. Lho ya takon ono gaen. Nek ono yo aku ono, nek gak ono gak ono. Takon apa? Kok apik kon? Lho, kadene apik aku. Lho, kok apik. Anakku nok kene gak? Anakku. Lho, sapa Kastini ta? Kastini. Iya ono kene. Lho, lah kok apik kon gak laporan bare aku, Lah aku laporan apa peneguhan sip lah. Wah, rek ngomong cemplang-cemplung. Kastini ngono di kemanten. Apik tak temokno Kastini gak ono. Lho, bener-bener tak kandhani. Iya. Kastini ki wis gak setuju nek penomah-mano oleh Pak Munawar. Iya. Mergo sing lanang wis tuwek, iya. Atik Kastini ki sik durung cukup umur omah-omah kok peno peksa. Lho, masih tuwek mong soge. Lho, iso ngenakno aku. wong rumah tanggae gandelo bondo gandelo soge.
Delok teko paduane jiwa anak iki cinta wong lanang cinta padha cinta. Arek iki durung cukup umur aja muring-muring lho peno. Pancen kon ngono sampeyan iki kan kok kon ngono. Wis susahku tok kon ngono. Peno aja muring-muring. Nek wetan iki kantor polisi. Lah sebelah iki lah nggone kantor KUA. Peno nek kapan maksa-maksa kaya ngono tak repot kantor polisi iki lah dihukum. Apa kon kok tak ngomong. Sebab rumah tangga iki ono wete lho. Apa kon kok tak ngomong. Wong rumah tangga iki ono wete. Perkawinan kok dirindungi oleh undang-undang. Iya. Tapi nek sampai peno iki melanggar wet, lu tak repotno lho dihukum peno. Lah apa pakpot. Saiki ngene lho Pak yo. Ngomong dhewe. Urungno ae. Aku ki durung cukup umur, Pak. Sampeyan gak ngesakno mbek aku ta yo opo sih, Pak? Ya nek ngono cocok ngomong nak tanpa kejadian gak mungkin ana perubahan. Ning aku sadar nek ngono nak ya. Lah iya, bener napa Pak niki? Anu. Iki sapa iki lho? War pemantun ora-ora. War menawar. Nak menawar untuku. Untuku mantuku ya. Nggih, Pak. Bener kok kemanten coplosik apa masalah kok kara-karaan ngene. Lho mboten saking kepingin nang dadi kemanten. Saiki sapa, Mas? Ya iki kemanten iki. Kemanten tapi nak jinggoy. Tuturono, Dik, tuturono. Pernah napa, Pak? Adikku iki. Oh, niki ngeten nduk Om. Wah. Oh niku. Saniki ngeten Pak Munawar nggih. Soale kemanten wedon iki ponan kula. Sik dereng cukup umur. Tadi mboten kula terusaken kali kesampean. Sebab napa? Sampeyan iki nek sampeyan terusaken berarti sampeyan iki melanggar wet. Ngono nak. Tergantung nek kula melanggar melok ka hukum. Lho ya mesti dihukum sampeyan. Ana hukume iki. Nek sampeyan terusaken berarti perkosaan lho niki arek dereng cukup umur. Nek kon terusno iki dilaporno ke kantor polisi mesti diucut kon. Diuyup. Diuntut. Nek ngoten Lek kula mun sadar. Iya. Sarene niku kula mun kadung kebacut kaya ngeten. Sampeyan dolekaken rondo-rondo sing rada mansem ngono. Wah, memel ae. Lah saniki pun monggo tumbut kula mriki. Ngoten. Makan-makan mriki. Monggo. Susu. Matur suwun Lur, wis nyemak urung dadi kemanten teko Kartono CS. Aja lali komen yo.